Bima suci penemban jati sampurna. Iya, peksa aku laku dedemitan, laku sesideman kanthi matek aji panglimunan supaya bisa adu arep kelawan kowe Bima suci. Yektine anggenku duwe tekad lan niat ngelikake marang kowe supaya ora nyampur antarane budaya karo agama. Kuwi sinurung gedene rasa tresnaku marang kowe Bima suci. Aku ki ngrumangsani urip ana ing Nuswantara. Mbahku mbiyen leluhurku mbiyen wis ninggali wujude adat lan budaya sing nyatane bareng dicakake kuwi hancuk marang karahayon lan uga kaendahan. Mula sing gedhe pangapuramu. Waton tumindak pakartine menungsa ki ora nabrak karo aturan agama. Mung kuwi Bima suci ora dadi apa. Cekak cukupe kowe gelem apa ora nglereni anggenmu nglestarekake budaya nganti sailange nyawaku gandeng biyen lairku neng kene matiku neng kene aku ngombe banyu kene. Mula tetep bakal tak depani. Kowe ora gelem manut karo aku kan pancen kaya ngono dibuktekne karo wong sak jagat sapa sing luwih perwira Bima suci apa Resi Jati sampurna. Pedian. Wah. Wah. Males kowe. Ketokno kaprawiranmu males kowe. Gembelo sirahmu Bima suci. Babar pisan kowe ora gelem ngladeni kaprawiranku, babar pisan kowe ora gelem males. Ya, ripalungguhan iki maragake sawangen. Pengabaran geni sing arep ngobong karo awakmu. Ora mung Bima suci sing kobong, Arga Kilasa dadi awu ripalungguhan iki. Amit pasang Kalimantabi tinebena ing tulak manu dumawa ing tawang tuwang. Kawula nuwun sewu Kakang Mas Werkudara. Kula ingkang rayi Madukara Arjuna ingkang sowan mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa paduka Kakang Mas Jodipati. Janaka iya. Bektimu wis ndak tampa tiba sepadha-padha. Duh, Kakang Mas padhang tetrawangan manah kula prasasat lumampah ing wanci pangklong kepapak obor sewu. Dupiri palungguhan samangke jengandika Kakang Bratasena taksih sugeng aparipurna. Mongko sedaya para kadang lan para kawula ngamarta kalebet Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata sampun pepes sarta pupus pengajeng-ajengipun tatkala jengandika ambyur ing madyaning samudra. Arjuna, aku melu seneng dene kadangmu si Bratasena isih urip. Nanging ngertenana sing do adepi iki Bima suci dudu Werkudara. Nyuwun pangapunten bentenipun menapa Bima suci kalian Kakang Bratasena nyatanipun jengandika menika kadang kula sepuh ingkang nembe jumeneng Brahmana mapan wonten ing Arga Kailasa kanthi apeparab Resi Bima suci. Kowe aja kleru. Aku iki Bima suci dudu Werkudara dudu Bratasena. Bentenipun menapa Bima suci kalian Bratasena nyatanipun wujudipun menika sami Kakang Mas. Aja kowe nyawang wujud. Sebab jeneng lan wujud kuwi beda dununge. Wujud kuwi gelar tata lair nanging lamun jeneng kuwi jatining urip. Mula aja kok campur aduk ndak malah kisruh. Menapa buktinipun menawi nami kalian wujud menika benten. Para gagir palungguhan iki wangsulana sing dadi pitakonku. Angin ingkang mlebu dadi napase menungsa. Kuwi jenenge apa Janaka? Menika naminipun Bajrahirawana. Angin kang bisa ngrubuhake omah lan ngesolake wit gedhe kuwi jenenge apa? Naminipun Lesus.
angin kang gegirisi kang mapan ning segara bisa ngobrak-abrik prau kuwi jenenge apa? Menika naminipun prahara. Angin gedhe kang ana ing daratan munggah ning gunung. Kewan katrajang mawut kuwi jenenge apa? Menika naminipun sindung riwut. Kabeh mau wujute angin nanging kenapa kok beda-beda jenenge? Karana benten wujudipun lan tumindakipun. Mula yen kowe goleki Bratasena ana kene ora bakal ketemu. Merga kene dudu papan lan darmane Werkudara. Werkudara iku wujute satriya mapane ana negara Ngamarta. Wajibane rumeksa karaharjan kanthi kasantosan wadak. Nanging yen Bima Suci iki pendhita mapane ana ing pertapan Arga Kelasa. Jejibane mulang muruk lan gegulang weninging cipta lerming Pacandriya kang sarta gumolong ing rasa sejati. Mula Bima Suci beda yen karo Werkudara utawa Bratasena. Nanging menawi mekaten jengandika Kakang Mas saged kula wastani lirwa ing sesanggeman. Ing atasipun jengandika menika satriya lajeng nilar darmaning kasatriyan tumuli ngrasuk kabrahmanan. Kasatriyanipun dipun tilar menika naminipun mangkro tinggal malah boten rampung sedayanipun. Kasatriyanipun badhe mogol, kabrahmananipun badhe mertanggung. Yen pancen kaya mangkono panemu banjur mungguhe Janaka Bima Suci kudune piye? Nyuwun pangapunten. Mboten kok nama kula menika mucal dumateng jengandika Kakang Mas. Nanging atur kula menika namung pamrayogi mbok menawi dipun tampi. Kedahipun darmaning satriya dipun rampungi langkung rumiyin menawi sampun purna nembe nindakaken darmaning kabrahmanan. Banjur wates lan titikane rampunge wong dadi satriya kuwi apa? Yen umur pira, yen lelakon sing kepiye? Rampunging kasatriyan mekaten boten saged winatesan dening umur lan lelampan menapa kemawon. Nanging namung dumunung wonten ing pangraos Kakang Mas. Ukurane aja pangrasa, merga rasane menungsa ki beda-beda. Mungguing Bima Suci ngantarane kasatriyan lan kabrahmanan mono lorone atunggal kang ora bisa dipisahake. Satriya kudu tinuntun dening Brahmana, kosok baline Brahmana kudu kinayoman dening satriya. Arjuna, ana dongeng Brahmana sing jeneng Rama Bhargawa utawa Sang Rama Parasu. Panjenengane mono pendhita nanging sapa menungsa sing biyen wani tanding karo kaprawirane. Satriya Maespati biyen tek dibabati gulune karo wadunge Bhargawa. Ana meneh ya kuwi mbahmu dhewe ing Takandha, Sang Mahatma Bisma. Nadyan kae pendhita nanging kadigdayane gegirisi. Malah panjenengane ora bisa seda yen ora saka kersane pribadi. Ana meneh ya kuwi gurumu ing Sukalima ya kuwi Resi Durna. Kaya pendhita ning titi sing jemparing, sapa sing bisa munjuli kelawan Kumbayana? Kowe prigel olah jemparing ya merga diwulang karo pendhita Durna. Banjur tanpa beda kelawan Werkudara, tanpa beda kelawan si Bima Suci lan uga sing ndok sebutake mau Bratasena. Kuwi beda-beda pakaryane, beda-beda jejibane lan beda-beda nggone. Bima Suci iki kewajibane memayu hayuning bawana kanthi angasak marang kebatinan tekuning manembah lan pangibadah. Mula yen kanggone Bratasena jaman saiki iki sing apik, satriya kudu mahambek pendhita. Apa sebabe kaya mengkono? Upamane para satriya lan pejabate negara sentananing negari linambaran jiwane Brahmana tan wurunga, kautamane bakal saya wuwuh kasucene saya kajiwa.
Mula jaman saiki pejabat padha rusak patrape, bubrah morale, senengane ngrogoti bandane kawulane. Kuwi mergo dheweke anggene dadi pejabat lan dadi satriya ora linambaran jiwa Brahmana Janaka. Aduh Penemban, kula pun Arjuna nyuwun agunging samudra pangaksami. Cetha lamun ta mboten awas ing dados paningal kula satemah kula mboten saged mbentenaken ing antawisipun jengandika Penemban Bima Suci kaliyan kadang kula sepuh Jodipati Kakang Mas Werkudara. Sakmangke raos kula sampun madhep mantep mboten mangro tingal. Tetela jengandika sesemban kula. Jengandika tuhu piyayi ingkang kuwawi nuntun dumateng sagung para titah hanjok dumateng tentrem lan rahayu. Pramila saking menika Penemban sakmangke raos kula sampun boten tida-tida kepengin ngaup dumateng pepada paduka ingkang tegesipun mugi wonten lilaning penggalih paduka Penemban Bima Suci nampi pasuwitan kula wonten ing pertapan Arga Kilasa mriki Penemban. Ana ing pertapan Arga Kilasa kene kinarbuka Arjuna. Aja kok wujute satriya pepethingan kaya panjenenganmu sanadyan widak pejarakan saudon saurupan. Yen pancen kepengin gayuh kawruh ingkang suci mesti wae ndak lilani ngenger utawa nyantrik dadi siswa ning Arga Kilasa kene. Aduh Penemban, ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Gandeng samangke paduka sampun kepareng nampi paswitan kula. Wiwit kula bidhal saking kasatriyan Madukara jangkahaken suku ngantos dumugi pertapan Arga Kilasa kula tansah kepi-kepi. Anggen kula kepengin nampi sih piwulang saking paduka ingkang wujudipun kawruh kasampurnan utawi sangkan paraning dumadi. Monggo kula aturi paring dawuh sarta amedhar dumateng kula Pundanan Jaya. Menawi pancen wonten syarat lan sarananipun, monggo kula aturi paring dawuh tartamtu kula badhe budidaya sakiyating tenaga mujuti menapa ing dados dawuh paduka Sang Wiku. Kula menika ngelak kaliyan kawruh kasampurnan, monggo kula aturi anyabda Penemban. Yen pancen wis madhep mantep rasane ngati wanggenmu bakal nampa wujude kawruh kasampurnan, yektine Bima Suci ora bakal kabutan. Mula kang mangkun uri palungguhan iki maragake tatanen rasamu selehna ingkang dadi pancandriyamu. Aku bakal paring wewarah kawruh kasampurnan kelawan kowe kanthi kawruh sing tak babar. Muga-muga Arjuna tansah eling marang Purwoduksina Janaka. Manungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimenantuk kasampurnan. Ya sanadyan tangeh lamun menungsa bisa sampurna, merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa. Inggih Penemban, lan wis cetha dawuhe Gusti menungsa iku kagungane pangeran, mula besok bakal bali manunggal kelawan pangeran. Nyuwun pangapunten, tegesipun manunggal kalian Gusti menika menapa ingkang sinebat mapan wonten ing kasuwargan Sang Wiku. Mengko dhisik apa sebabe kabeh manungsa yen wis mati racake kepengin antuk swarga. Karana ing kasuwargan menika punjering rasa marem, wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya Penemban. Nikmat sing kepiye sing dok karepake Arjuna? Ing kasuwargan dening pangeran dipun cawisi daharan ingkang mirasa, unjukan ingkang seger, sandang papan ingkang endah, lan dipun ladosi dening para widodari ingkang sulistya ing warni. Janaka,
Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna? Tegese swarga sing ndok kandhakake mau menungso isih kegubel dening pepinginan lan rasa-rasa milik dasare sinurung marang ubale nafsu. Mongko nafsu yen diuja ora ana marme lan rasa marem kuwi timbule saka kasembadaning karep. Yen menungso isih karindu dening pepinginan tegese durung bisa meper marang kanepson. Yen kaya ngono kuwi njrapa bedane urip ana donya lan swarga? Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Janaka? Aduh, Penemban, kula ngrumaosi cubluk bali luwing manah sang niku. Ndak baleni dawuhku. Manungsa iku kagungane Gusti, besok bakal bali mring Gusti. Tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun to menungsa wis bisa tetunggalan kanthi langgeng lawan pangeran. Lajeng supados manungsa saged manunggal kalian Gusti, caranipun kados pundi Penemban? Titah kudu tumajuh angesti lan tukuri marang sifat-sipate pangeran. Weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab suci sarta nindakake pangibadah mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun to digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas asih. Mula kang mangkono supaya titah bisa gayuh marang kasampurnan kudu wiwit ngipatake bebandane kanepson lan uripe tansah ditanduri dening rembakane rasa welas asih. Asih marang apa wae lan asih lawan sapa wae Janaka. Aduh Penemban, tetela paduka jimat sesemban kula ing Marcapada prating ndelahan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Purwa madya wasana boten wonten ingkang cicit. Anggen paduka nuntun dumateng Arjuna tumuju dumateng kasampurnan. Gandeng ripalungguhan samangke raos kula sampun tentrem jenjem mapan wonten ing Arga Kilasa. Kalilan kula badhe nderek swita mangka dados putra siswa paduka. Tegese dadi siswa ning ana ing Arga Kilasa kene karo apa kewajibanmu piye wis mudheng apa durung? Mun inggih saged kula nderek rumeksa karaharjan karahayon sarta katentreman tumraping Arga Kilasa mriki Penemban. Aja mung kandhas ana ing lathi ning kudu ing pakarti. Aku pengen weruh kaya apa anggenmu ngayomi marang para cantrik siswa ingkang padha ceciklu lan deku-deku mapan ana ing Arga Kilasa. Ta megegek sadulita melae Penemban Bima Suci. Wah, iki sapa? Nderek tepang Gladiwanuh kula menika abdinipun Dara Arjuna Semar Badranaya nami kula Penemban. Menawi Dara Arjuna sampun kepaku raosipun anggenipun deku-deku mapan wonten ing pertapan mriki, kula nggih boten kantun kula nggih badhe nderek ngenger wonten ing Arga Kilasa mriki Penemban. Nanging menawi wonten keparenging penggalih nuwun sewu, kalilan kula nyuwun prisa paduka apeparap Sang Bima Suci. Paduka apeparap Sang Bima Suci yektosipun asma utawi tetenger Bima Suci niku maknanipun kados pundi? Kok mburi nganggo embel-embel suci? Mongko menungsa niku sing apik kudu ndodho marang dosa rumangsa karo lupute. Lah kok iki ana pendhita sing semuci suci, apa kira-kira swarga mbenjang arep manggoni dhewe apa piye? Sembar pripun?
sakarepmu anggenmu ngoleh-ngolehi babakan peparape Bima Suci. Nanging aku dhewe ngrumangsani aku gendong dosa gedhe lan tansah kelepetan ing rasa luput. Becik luput lawan pangeran lan uga luput karo pepadaning urip. Dewadene kenapa kok jenengku nganggo Bima Suci? Aku mung nyuwun, aku mung meminta marang Hyang Agung kuwi panggayuku. Sak bisa-bisa aku pengin dadi wong sing suci. Nadyan to tangeh lamun menungso bisa suci. Ning upamane aku duwe panggayuh pengin dadi wong suci, apa kira-kira iki dosa lan elek? Kula pun nala gareng kalilan kula nyuwun prisa dhumateng paduka penemban Begawan Bima Suci. Apa sing bakal ndok takokake? Menungsa urip wonten alam padang menika yektosipun mung ngenteni timbalane Gusti ingkang Maha Suci yen piniji sak wanci-wanci aja nganti nguciwani rak ngaten. Ya bener kepara nyata banjur. Nyuwun pangapunten. Kula tak nyuwun katerangan dhumateng Sang Bima Suci, janjane wong mati niku sangune napa? Wong mati sing dikubur kae kenapa kok diganjel wujude gelu? Gelu kuwi tegese aja nganti tugel perkara telu. Ingkang sepisan ya kuwi amal utawa kebecikan. Mangka loro ya kuwi ilmu ingkang piguna. Dene ingkang angka telu dongane anak lanang sing soleh. Wong yen pengin besok bisa tentrem ana kasuwargan, sangune ya telung perkara kuwi. Amal, ilmu kelawan dongane anak putu. Babakan ingkang angka 3 penemban. Jengandika paring dawuh sangune wong mati nenggih dongane anak lanang sing soleh. Nyuwun ngapunten. Kula Petruk kantong bolong tak nyuwun prisa. Apa sing ampuh dayane iki mung anak lanang sing soleh? Tegese yen sing mandi iki mung dongane anak lanang, mesake wong sing omah-omah, wong bebrayan yen nganti putrane iki wedok. Merga sing ampuh mung dongane anak lanang, apa ngono ki tegese dongane anak wedok niki njur ra iso numusi ngono apa piye? Mongko perkara putra niku kakung kalian pamestri menika sampun kinudrat dening Hyang Agung, kula kalih panjenengan menika kantun nglampahi. Yen pancen sing mandi mung dongane anak lanang kula kinten menika jagat mboten adil. Petruk dongane anak lanang ki tegese anak lanangi pengarep sing duwe tanggung jawab gedhe. Anggene nata kelawan keluarga lan uga nata kelawan pribadine dhewe. Sing sinebut anak lanang ora kudu blegere iki wong lanang. Nanging lamun ta ana wong wadon sing pinter momong karo atine dhewe ngendhaleni karo nepsune dhewe, kuwi uga sinebut anak lanang. Mula kuwi ngaji sing pinter. Piwulang apa wae aja kok tampa mentah kaya ngene ndak kesluru dalan sing kleru kuwi bingung dhewe. Ada pertanyaan. Takon apa? Aku tak takon, wong ning donya iki lak antri mati. Ya. Aku tak takon, wong mati iki parane ning endi? Aku ora ngerti. Sing ngerti aku. Apa? Manut sing mikul. Oh alah. Loh Bima Suci karo aku sing ampuh aku lho. Pertanyaan yang kedua,
Wong mati lek mujure lak ngalor. Kenapa wong mati kok mesti didep ning ulun? Apa sebabe? Lek nek sing madhep ngetan kok jagongan karo mayit liyane. Karepmu ngono lek rembukan kowe mengejak guyon karo Bima Suci. Ah, mboten. Blaka Suta blak kotang terus terang kula seneng kalian jenengan. Kula marem ngerti kalian jenengan ngoten iki. Mang tutukne Nadianto sajek jumblek lagi iki aku ngerti pendhita iso ote-ote. Monggo pendhita adate dhuwur iki ngangge serban, terus kene nganggo jobak, ngisor ngangge sepatu kasogi. Lah kok iki malah bligung tanpa klamben babar pisan jenengan pripun? Sing jenenge pendhita iki ditonton saka blegere apa saka ucape lan tumindake. Ya ucape lan tumindake ilmu ingkang mapan wonten ing ati lan pikiran. Tinimbang aku nganggo surban, aku nganggo jubah ning nyatane tumindakku nista. Luwih becik aku blegerku kaya ngene ning sak bisa-bisa aku dadi wong apik. Menawi kula nalar, kula gagas, kula pikir leres ing dados dawuh panjenengan bilih wong kuwi dudu perkara wadake, dudu perkara sandangane, dudu perkara blegere, ning sing baku niku atine. Nah niku merga nggih kathah ketok ya ganteng bagus nganggo jas ya nganggo dasi bae korupsi ngoten pirang-pirang. Mila kula condong kula rumaja jenengan blegeripun nggih namung prasaja kados mekaten ning nyatanipun kawruh ingkang wonten ing pamikir ati ingkang suci sampun kasarira dening jengandika Penemban Bima Sekti. Pancen bener lek digagas ya, Truk. Bener piye? Nah iki sing dingendikake karo Penemban Bima Suci ya ngono kuwi. Intine sing ana njaba utawa wadah karo sing ana jero ya kuwi ati. Nadyan kaya ngapa lan kepiye tetep larang atine. Larang atine. Heeh. Kuwi ora mung babakan menungsa lho. Apa wae waton kok ning jaba kuwi mesti luwih murah, ewadene sing ning jero kuwi mesti luwih larang. Wah. Ana brahmana sepuh ingkang munggah ana ing pendopo Pacrabaan. Para gagi diprayogake anggene pinarak Penemban. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng muga rahayu sagung tumuwuh. Penemban Bima Suci matur nuwun pangrasa ora kurang prayoga anggen Kumara Seba. Ora liwat salam taklimku kunjuk ana ngarsamu Sang Wiku. Ndak tampa tanganku loro tumiba sepadha-padha. Ora kok jeneng kami tambuh nanging dasare aku durung meruh. Panjenengamu ki brahmana saka ngendi lan sapa peparapmu Penemban? Ditepungake wae Penemban. Ala tanpa rupa aku iki brahmana mburi saka negaring Pasir Gumelar. Dene panjenengamu ndangu kelawan jenengku, aku peparap Resi Jati Sampurna. Banjur ana wigati apa kepareng rawuh ana ing Arga Kilasa kene Penemban. Yektine waleh-waleh apa? Kabar wis sumebar, warta wis rata, ana pendhita anyar katon ingkang mapan ana ing Arga Kilasa sing nyatane siswane utawa murite iki cacahe ewon. Kabeh padha gandrung, kabeh padha kayungyun marang kepinterane Sang Bima Suci. Kabar sing ndak tampa panjenengamu kuwi paring wujuding piwulang, paring wujuding ilmu ingkang arane ya kuwi ngelmu kasampurnan. Penemban yaktine Resi Jati Sampurna iki marem aku melu seneng merga ana brahmana sing isih muda tumaruna sing tansah gegulang kelawan weriting agama suci. Aku seneng, aku marem. Mong emane bareng aku temeka ning kene kok kahanane ora kaya sing tak gambarake, malah iki tiba kosok balen Penemban.
Wis cetha ngeglo tanpa warana lamun ta pendhita kuwi mesti wae cedhak karo panembah, pendhita kuwi mesti cedhak karo pangibadah. Ning Ripalungguhan iki tek beda. Sing bener iki pendhita tumindak lan pakartine tansah lelandhesan agama suci. Aja nganti nyampur adukake ngantarane agama karo budaya. Iki sing marai kisruh, iki sing marai salah. Mula rane ramukal donya iki akeh bencana, akeh lindu, akeh banjir lan kobongan. Merga ya pancen menungsa sing murang tata nyampur anane agama karo budaya kuwi mau. Ndak sawang ana ning jaba mau kae wujute sajen utawa sesaji. Wis cetha lamun to sajen sing kok siapake utawa kok cawisake kae nggih nyajeni para demit, para gandarwa kuwi wis cetha. Lan manut kandhane para cantrik kene saben-saben dina tinemtu mesti nganakake wilujengan utawa gendorenan. Mongko nuwun sewu sing jenenge sajen, sing jenenge wong wilujengan utawa slametan ki babar pisan ora dituntunake karo agama. Lah kok Ripalungguhan iki neng kene malah kok lestarekake. Yen patrapmu kaya ngono ki tegese kowe padha karo ngina karo agama, padha karo kowe ngremehke karo Gusti sing gelar jagat Bima Suci. Saya saben-saben dina wiyosane Resi Bima Suci ning Arga Kilasa. Jare papan kene mesti gelar wujute endahing budaya. Iki kok campur meneh, kenapa kok agama data dicampuri karo budaya, dicampuri karo adat. Aku ora cocok, aku ora condong, aku ora rumaja. Aku dadi brahmana sepuh duwe kewajiban ngelikake marang pendhita sing enom sing nyatin jlewar ngawur tumindake. Mula kang mangkono yen nganti Bima Suci ora gelem nglereni anggenmu nganakake sesaji, anggenmu wilujengan, anggenmu gelar budaya, nuwun sewu ora nganti kenthong subuh pertapanmu Arga Kilasa bakal rata padha bumi. Bima Suci tidak jagongan malah minggat wakile kula. Kowe sapa? Santrine Sang Bima Suci. Jenengmu sapa? Ndangu dumateng jasad kula, nami kula pun Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Nggih. Sing mburi lemu ngontak-ngantuk iki sapa? Ngantuk denggelmu mlocot kuwi ora. Mripatku gena tak jereng kaya ngene ngontak-ngantuk. Adine Petruk, ya santrine Sang Bima Suci, jenengku Bagong. Nuwun sewu penemban. Sebabe apa kok guruku Sang Bima Suci ora kersa wangsulan banjur ninggalake pendhapa iki? Pancen nuwun sewu, penemban Bima Suci iki wis kesel, wis jeleh, wis waleh. Angger-angger ana pendhita teka mesti ngejak debat babakan agama kaya ngono kuwi. Wes saiki sing wangsulan ora kudu penemban Bima Suci, aku wae cantrike sing jenenge Petruk. Kowe arep takon apa, arepe protes apa, arep gugat apa, monggo paringa dawuh. Kenapa ing atase kene iki pertapan nggene wong ibadah, nggene wong manembah nggone agama, tak sawang ana gapura ngarep mau enek sajen nggih nyajeni demit. Sampeyan aja kleru, yen ora ngerti apike takon. Aku ki yo duwe nalar. Kok iso sajen nggih nyajeni demit iki lho. Saiki omong critane sing jenenge demit, sing jenenge medhot, sing jenenge gendruwo, njur mangan gedang ya apa enek critane. Nuwun sewu, sajen kuwi penyajian. Penyajian ki apa to? Penyajian ki unjuk rasa. Unjuk rasane sapa to? Unjuk rasane menungsa karo Gusti ingkang gelar jagat. Lah, kenapa kok wujude kok bangsane Pala Gumandul, Pala Kasimpar, Pala Wija, Pala Kapendhem lan uga wujude asil bumi liya-liyane kuwi pancen dituduhake marang Gusti ingkang nyipta jagat. Ya Allah, ya Gusti, menika peparing panjenengan
ingkang murakapi anggen kula gesang pramila kula ngaturaken panuwun dadi intisarine wong anake sajen ki mung matur nuwun karo Gusti sing gelar jagat ngono kuwi. Kenapa kok pandak-pendak piyosane Sang Bima Suci neng kene mesti aneng genduren ana wong wilujengan ana wong slametan. Slametan ki werdine njaluk slamet. Ora konjur guru kuwi jenenge Bima Suci slamet iki ora mboten niku. Ning nyuwun supaya diparingi slamet, ngopo kok diarani wilujengan? Muga-muga dipun paringi ngono kuwi intisarine padha mung basane sing beda nyibarate wong lelungan padha sing dituju ning seje carane ngono lho. Kenapa kok pendak-pendak piyosane gurumu gelar budaya mbuh kuwi wujute gendingan apa dene gelare budaya liya-liyane mongko sing jenenge budaya ki ora ana sambung rapete karo sing jenenge nuwun sewu agama cetha lamun ta kuwi ngawur ngawugawar budaya sing pundi sing manglubutke kenapa saben-saben wiyosane Bima Suci dadak gelar wayang nanggap wayang iki apa ha penemban jati sampurna apa Bagong mau ya tek menteleng mripatmu kowe arep ngopo menteleng wae kowe ora ngerti kondangku iki lho premane Driya Reja ya iki yen tak rasake suwi-suwi omonganmu iki kok ya nylekit ning dada suwi-suwi tak rasake marai keri ning kuping apa-apa kok anggap kleru apa-apa kok anggap salah cetha lamun ta genduren lan uga sajen gelar budaya kuwi musyrik yen pancen kowe ngarani musyrik apakah artinya musyrik nyembah sak liyane pangeran yen sirik kowe ngerti apa ora lek kowe ora ngerti apa ora ngerti takoni gendi takon mongko atine menungso sing ngerti ya sing nglakoni dhewe wong liya ki mung nyawang ora iso ngoleh-ngolehi goblok kowe iki wong anake wilujengan iki genah Mas Petro wis paring dawuh supaya diparingi wilujeng slametan supaya diparingi slamet kenapa kok dadak nganggo wujute buceng buceng ki werdine nyebuta sing kenceng nyebut kenceng marang sapa marang Gusti ingkang nyipta jagat kenapa buceng kok ana sing buceng tumes barange maknane piye buceng tumes iki tegese mlebune kenceng metune lemes artine ora kok dadak gelar budaya wayange abrak apa iki pamane kowe dudu pendeta langsung tak idoni raimu lho kowe Ripalungguhan iki ngene wae, gandeng aku karo kowe wis ra gathuk. Kowe karo wong Arga Kilasa wis ra nyawiji. Luwih becik kowe lunga, kowe minggaton. Nuwun sewu kene iki cantrike iki ewon. Yen nganti neng kene dibong urip-uripan tan murunga cilaka kowe jati. Ripalungguhan iki apa ndok anggap aku teko kene iki mung ijen tanpa kantha, tanpa kanthi. Aku nggawa prawadya bala saka pasir gemelar sing cacahe pirang-pirang. Buktekno luwih digdaya endi wong pasir gemelar karo wong Arga Kilasa remuk bubuk dadi rempon anak Prabu Kalingga Gardha kawula nuwun Bapak Guru amiji dumateng ingkang putra menapa ing saged kula aturaken dumateng paduka guru kula Ripalungguhan iki kriwikan dadi grojokan perkara sepele semune bakal dadi gawe anggonku budidaya ngemutake marang Bima Suci supaya tumuju marang dalan sing bener nyatane Ripalungguhan iki malah dadi bantah dredah tan wurunga bakale dadi panca bakat marma kang mangkono siagakna prawadya balamu saka negara pasir gumelar kinen siaga ing diri sawega ing gati aku mangeni nganti pletheking srengenge pertapan Arga Kilasa kene kudu ambyar dadi lebu lho inggih sendika ngestaken dawuh kula iki badhe nyawisaken prawadya bolang genipun badhe gempur wonten ing Arga Kilasa
Bidal benjang menapa penemban? Nadyanto colok lintang rambatan pundak sambung obor. Budal dina iki diremuk pertapan Arga Kelasa. Putih malang kadak ana ing tengahing dedalan. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa. Siswa ana ing pertapan Arga Kailasa. Sandrike sesembahanku Sang Bima Suci jeneng Anoman ya Senggana. Dampyak-dampyak ninggal tata krama kumplebet gendirane kowe prajurit saka ngendi? Mburi saka negara ing Pasir Gumelar. Kesete sesembahanku Prabu Kalingga Garda. Ripalungguhan iki yen kowe nggugu karo ucapku kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe mundur kowe nyingkir. Endi sing jenenge Bima Suci kon maju mrene? Bakal bondo tangane srimpung sikile tugel janggane. Yen pancen tekamurine butuh arep sulaya, aku gawe giri sayembara. Karepmu kena kowe ketemu karo sesembahanku Sang Bima Suci. Paton pinter jebel diadane Anoman. Piye? Jika marat murang tata Dian ra ngomong kowe.
Hei! Ora pecah sirahmu Drajatowo. Ah. Wah. Ah. Ah. Oh, ah. Ya nah. Oh, ah. Wah. Wah. Oh. Hey. Oh, ah. Oh, ah. Oh. Wah. Ah. Wah. Ah. Ah. Wong apa iki? Wah. Oh, hey. Oh. Ah. Aya, hey. Wah, aduh yo. Wah. Hei, mundur. Parat cekel nggo ingon-ingon. Ayo cekelen aku. Iso nyekel aku padha karo iso nyekel angin. Ngomong apa? Hap. Wah. Wah. Hei. Ha. Oh. Hui. Hot. Oh, ha. Oh. Ah. Hey. Oh. Ah. Hey. Ah. Oh. Hey, mundur. Oh. Get. Wah. Hey. Wah. Hey. Wah. Ah. Oh. Mantap. Wah. Hey. Wah. Awas. Lo. Mantap weh. Oh. Wah. Wah. Ah. Oh. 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 Ah. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Wah. Oh. Ah. Lo. Oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Hei, mundur. Wah, sapa? Siswa ing ngarga Kilasa Antasena. Praminggat nggo gateng ndasmu. Hop. Wah. Ah. Wah, hey. Wih. Hop. What? Loh. Lek. Oh. Oh. Ah. Nek ngono mainmu Kakang Antareja. Musuhku.
Angin. Piye? Lho. Males. Ya. Ngono yo. Ngono yo. Sorry Kang, sorry. Mripate lah. Trayoli binatang. Ora patut dabar pisan Madyabala saka negara Pasir Gumelar. Kapengko ing Pancabaya bayane do mblenjani. Bareng tetandingan karo siswa-siswane Bima Suci, kabeh do dadi royongan, dadi gotongan. Sawangi Prabu Kalingga Garda. Janji ora minggat potho gulumu. Go!
yo. Woi. Out. Out. Ah. Wah. Wah, ladalah. Yen mung tanding karo murid-muride Bima Suci. Paribasan kaya rebut balung sing tanpa isi. Ora ana guna paedahe mung bebecer wektu ngentekke tenaga. Ripalungguhan iki aku bakal matek aji panglimunan. Ora perlu bandayuda karo murid-murid Arga Kilasa. Temuanane dhewe ndi Bima Suci. Bima Suci penemban jati sampurna. Iya kepeksa aku laku dedemitan, laku sesideman kanthi matek aji panglimunan supaya bisa adu arep kelawan kowe Bima Suci. Yektine anggenku duwe tekad lan niat ngelekake marang kowe supaya ora nyampur antarane budaya karo agama. Kuwi sinurung gedene rasa tresnaku marang kowe Bima Suci. Aku ki ngrumangsani urip ana ing Nuswantara. Mbah-mbahku biyen, leluhurku biyen wis ninggali wujude adat lan budaya sing nyatane bareng dicakake wi hancok marang karahayon lan uga kaendahan. Mula sing gedhe pangapuramu. Waton tumindak pakartine menungsa ki ora nabrak karo aturan agama. Mung Bima Suci ora dadi apa. Kowe aja ngono. Kowe iki pendhita penderekmu ki pirang-pirang ditutke wong ewon. Yen nganti leda-lede kang dadi tumindakmu kaya ngene jagat iki bakal rusak. Cekak cukupe kowe gelem apa ora nglereni anggenmu nglestarekake budaya. Nganti sak ilange nyawaku gandeng biyen lairku neng kene, matiku neng kene, aku ngombe banyu kene. Mula tetep bakal tak depani. Kowe ora gelem manut karo aku. Yen pancen kaya ngono, dibuktekne karo wong sak jagat sapa sing luwih perwira, Bima Suci apa Resi Jati Sampurna. Cepet kamu Pedian. Wah. Wah. Males kowe. Ketokno kaprawiranmu males kowe. Parah. Nah. Kece kowe parang. Gembelo sirahmu Bima Suci. Babar pisan kowe ora gelem ngladeni kaprawiranku, babar pisan kowe ora gelem males ya.
Ripalungguhan iki maragake sawangen pengabaran geni sing arep ngobong karo awakmu. Ora mung Bima Suci sing kobong, Arga Kilasa dadi awu Ripalungguhan iki. Yen aku nekat tan wurunga aku kuwirangan. Ora mung kuwirangan, bisa uga aku sing mudhar ning Arga Kilasa. Tak jajaki nyatane kowe jero, tak unggahi nyatane kowe dhuwur Bima Suci. Lunga wae timbang kuwirangan ning kene. Kula lajengaken anggen kula matur. Taksih nabet saklebeting manah nalika Bapa Durna merintah dumateng Bratasena supados ngupaya kayugung susuing angin ingkang mapan wonten ing Gunung Candramuka, banyu Perwitasari ingkang mapan wonten ing Samudra Minangkabau. Nalika semanten kula saged nggambaraken, kula saged ngukur tartamtu Bratasena badhe mudhar. Ora ana critane wong mancing ngono sakjroning alas gedhe. Mongko papan dunungi para Gandharwa lan kewan galak metu urip. Ning nyatanipun Bratasena slamet. Angka kalih nyemplung wonten madyaning Samudra Kidul. Tartamtu saben tiyang saged ngraita lamun to Werkudara mesti mati. Ning nyatanipun malah tiba Kasabalen. Bratasena ora mati, Bratasena ora sirna. Malah kebangeten anggenipun ngilani dadanipun Duryudana ketitik wani murang tata. Dedepok ambangun wujudipun pertapan ingkang mapan wonten sisih kidul wetan negari Ngastina. Naminipun pertapan Arga Kilasa. Rekake mawi peparap nenggih Bima Suci. Patrapipun Bratasena yang kados mekaten menika cetha lamun to ngremehaken dumateng Duryudana tur gumun tumrapipun manah kula. Ing rumiyin kula anggerba lan munta Bapa Durna menika bener-bener anggenipun ngloropaken dumateng Bratasena merga saka gedhene tresnane marang para Sata Kurawa. Ning nyatanipun samangke bukti sampun cetha, kanyatan sampun lumadi. Kula saged mesthekaken bilih Bapa Durna menika pendhita sing ban cindhe ban siladan. Pandhawa Bratasena ditresnani nanging Kurawa babar pisan boten pikantuk kawigatosan. Mongko ingkang lelemu dumateng badanipun Bapa Durna menika Duryudana. Sing mulyake kalian pendhita Sukalima menika tiyang Ngastina. Ning kenging menapa katresnanipun mentiyung dumateng para Pandhawa. Tanpa benten kalian kula ngopeni wujudipun Sona. Sona utawi kirik nika menawi dipun openi dipun pakani mesti gelem tunggu omah. Ning parandene menika wonten pendhita digawe becik dimulyakake. Ning parandene ra gelem gagas karo wong sing wis ngopeni. Kawula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina.
samendang boten wonten ingkang karempit sedaya sabda tama paduka menika pancen kasinggihan sedaya leres boten wonten ingkang lepat lan kula sanget condong sarta rumaja menawi pancen wonten Ngastina mriki wonten piyayi ingkang prasasat nindakaken bidung api ruwang trenggiling api mati dom sumuruping banyu ingkang tetela namung badhe ngogak-ogak dumateng kajayanipun para Kurawa lan warga Ngastina nyibarate kaya andeng-andeng ingkang boten pernah panggonanipun monggo dipun cuplak kemawon monggo dipun cutat kemawon. Oh nole walau gembal manyar-manyar bret gantil buntuti kisah andeng-andeng ana motor yang dicuplak dadi mala njebebek hawela kawula nuwun sewu nggih anak Prabu Jaka Pitana lan kowe Dipati Harya Sengkuni nadyanto aku ki wong bodho ning aku ki wong tuwa sing kulina nggatekake playune tembung menawi sampun cetha ngeglo tanpa warna bilih gesangipun durna wonten ing negari Ngastina sampun boten-boten gina paedahipun tegesipun sampun muspra boten wonten ginanipun menapa-menapa mongko kula sampun toh jiwa raga yen perlu kawibawan kula sorokaken kangge srana kamulyanipun para Kurawa kangge srana anggen kula mbebantu labuh kalian warga Ngastina ning nyatanipun napas brabas tanpa guna yen pancen papanipun durna wonten negari Ngastina boten wonten ginanipun tinimbang reget babut jejemberi jerambah daya-daya kula nyuwun pamit kemawon saking mriki. Paman Patih Harya Sengkuni kados pundi menika menggaing petang kula mboten dados menapa nggih nanging ingkang kula kuwatosaken kisahipun Kakang Durna mangke malah ambyuk wonten mungsuh tegesipun malah mbebantu dumateng golonganipun para Pandhawa narbuka utawi amiyak sedaya wewadi kegiatanipun warga Ngastina kula nyuwun idi palilah saking jengandika nggih anak Prabu kula tak memanuki kula tak ngawat-ngawati lampahipun Kakang Durna langkung prayogi kados mekaten Kakang Narpati ngawunggu wonten timbalan kang dawuh Yai sampun ngantos pegat lan kendhat mang awat-awati lakune Bapa Durna menawi pancen badhe merong kampuh jingga manunggal kalian para Pandhawa ampun tidha-tidha mangseret bali wonten negari Ngastina mriki ngestokaken dawuh ya guruku bahasaku katur walau gimbal manyar-manyar yoyong nggih anakku Bratasena ndak tampa pangestuku maragake tampan ana nggih Werkudara ndak tampa tanganku loro tak gegem awuraji jaya kawijayan mimbuana kasantosan lahir batin panjenengamu kersa tindak ana ing pertapan keluarga Kilasa kene Ger Bratasena aku iki ya susah nanging ya campur karo bunga
Sebabe apapun Bapak matur to ngendika kaya mangkono. Iki mau aku dicutat kaya werjit cacing disingkirake saka ing pendopo agung negara Ngastina. Kabeh nyalahke Durna, kabeh ngluputke Durna, dianggep wong tuwa sing ora pinter nindakake adil. Mula banjur aku jumujuk ana ing pertapan warga Kilasa kene Bratasena pun bapa marem. Bapakmu seneng. Tegese ora mrucut saka gendongan ra luput saka kudangan. Olehmu mbiyen toh jiwa raga mlebu alas nyemplung segara. Ibarate tanduramu mbiyen ripalungguhan iki kowe bisa ngunduh tur aku ya melu ngrasake mulya ngrasake nikmat merga muridku sing pintere kaya mengkono si Bratasena. Ladyan kaya ngapa lan kepiye Durna guruku. Tanpa ana nyengkuyung lan uga pangestu saka Bapa Durna aku tetep dadi wong bodho, aku tetep dadi wong cubluk. Lan aku ripalungguhan iki duwe kapitayan adhedhasar kanyatan. Menungsa ki lamun toling ngabekti karo guru ki lair batin babar pisan ora ana rasa serik utawa memoyok karo kahanane guru. Wong yen gelem mulyake gurune besok uripe bakal dimulyake karo sing gelar jagat Bratasena. Matur nuwun Nger Bratasena. Kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu bombong ing rasaku dene kaya ngono anggenmu ngabekti setya kerawan gurumu Durna. Ning tak sawang kae kok dampyak-dampyak Kurawa teka kene. Aku ora ngejak karo Kurawa, aku ora nganti karo Kurawa ning karepe Kurawa dhewe rene ki njar ngopo? Lungguh sing prayoga. Tobat. Kondange mbrebeki jagat. Adeke pendhita anyar katon sing peparape Bima Suci nganti bisa nglandang rasane wong ewon sing padha kepengin dedeku meguru ning Arga Kilasa. Ning bareng aku adu arep cetha lamun to iki dudu pendhita iki dudu brahmana ning iki dulurku Anom Jodipati kowe Werkudara. Sakarepmu anggenmu ngarani lawan aku Basukarna. Ripalungguhan iki cetha lamun to Bapa Durna kuwi wong sing tega mentala merong kampuh Jinggo. Didukani ana ing Stinggil negara Ngastina golek pengayoman mapan ana ing kene. Pendhita Durna tak jaluk. Eman-eman luhure budine Bapa Durna yen ing Ngastina mung disiya-siya. Men jenjem men tentrem mapan ana ing Arga Kilasa tetep tak jaluk. Kowe njaluk dasarmu apa? Merga iki perintah tunggal saka Yayi Prabu Duryudana. Kowe kok iso manut diperintah karo Duryudana ki wewatonmu apa? Merga ya mung Yayi Duryudana sing wis mulyake uripe Karna. Aku mbiyen ki mung dadi wong saudon saurupan. Aku ora bisa mangan wareg lamun to ora ngemis ana ing pasar nyangga bathok. Gandeng sing wis mulyake aku ya kuwi Yayi Prabu Duryudana. Wis satrepe lamun to Karna Basusena bakal labuh nganti tetes sing getih kang pungkasan marang Ratu Ngastina. Apa kira-kira patrapmu sing kaya ngono wis bener? Kanggoku wis bener, merga aku ngerti karo labuhane liya. Yen kanggone Bima Suci tumindakmu ki salah. Pancen kowe dimulyake karo Duryudana, kowe dilelemu awakku karo Ratu Ngastina. Ning kowe kudu mikir, kowe kudu nalar. Sing nggih nglelemu awakmu nggih blanja karo kowe pendak sasi dhuwit saka endi? Kuwi dhuwite para kawula sing dipeksa supaya pajek karo negara. Nggih mulyake karo dapurmu. Tegese kamulyanmu yektine ancik-ancik kasangsarane wong cilik ing negara Ngastina. Parah.
ora patut babar pisan sing dirembug apa Narpati Ngawangga kelawan Bima Suci. Lah kok banjur mlayu sipat kuping kaya mangkono Ratu Ngawangga. Para Sata Kurawa, aja wedi kangelan. Kene iki wilayah negara Ngastina. Maju bareng ngebyuka bareng. Kae Bima Suci kroyoken sereten digawa ning alun-alun negara Ngastina. Yo. Yo, maju. Yo. Kacarita kaya mangkono. Tanggap ing sasmita nenggih siswanira Sang Bima Suci panengah Pandhawa Raden Arjuna. Bleduk mangampak-ampak para Sata Kurawa ing arsa mrawasa dhumateng Bima Suci. Mangkono nenggih Sang Parta sigra sadhakep saluku tunggal nutupi babahan Hawa Sanga. Matek aji sae piangin. Angin lesus lir pinusus bandang rejang Kurawa bubar mawut. Wiwit aku budhal saka negaraku kenceng barong. Anggenku lumaku kaya tak jangkau sepisan dadi meninggal prapta ning arga Kilasa. Muga-muga tumindakku ingkang nista lan deder dosa kepungkur bisa antuk pangapura saka Gusti lantarane dituntun karo pendhita anyar sing jenenge Bima Suci. Sing kabare pancen nyebarake kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi. Penemban Bima Suci, aku Prabu Karungkala Nadyanta Narendra Tuwa pengen dituntun hanjok marang bebener lan uga kasampurnan menemban. Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng. Bathara Indra, kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukul 6 dhumateng ingkang putra. Apa ta darunane jeneng kita ulun timbali. Tanpa lidah sinambung banyu tinalang jeneng kita wis sumurup.
lamun tori palungguhan iki kahyangan Suralaya ketaman gara-gara ingkang kagiri-giri bareng tinaliti kanthi permati kaitung nganti genep kapitung nganti jangkep sumbering gara-gara ora ana liya kejaba Bratasena ingkang reka-reka madeg dadi brahmana kanthi apepara Bima Suci. Mula kang mangkono ripalungguhan iki aja wedi kangelan Indra. Derekno panjenengan ulun tumurun mring Marcapada syukur bagi sewu. Tanpa anggonku bakal netepake paukuman kelawan Bima Suci parandene Bathara Indra bisa ngrampungi gawe. Lho nggih prastawa pangandika paduka kalilen bumiring dumateng jengkar paduka wonten ing Arga Kilasa Kanjeng Rama. Yen pancen si Bima Suci ora kena dilekake prayoga dirata padha bumi wae pertapan Arga Kilasa. Pangabekti kula kunjuk pepada paduka pukulun Bathara Indra. Hong ilahing awik namastu namasidam ya Janaka. Ndak tampa ora liwat pangestuku mara gage tampanana Dananjaya. Muninggih kapundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kowe tik mapan ning Arga Kilasa kuwi lagi ngopo lan perlune apa? Nuwun pangapunten. Sampun madhep mantep raosing manah kula prasasat pikantuk soroting pepajar. Sak sampunipun kula ngaup dumateng pepadanipun nenggih Begawan Bima Suci. Tegese kula dados cantrik wonten ing mriki dados siswa wonten ing mriki pukulun. Aja ngawur ngawugawan. Wis cetha ngeglo tanpa warana yang madheg dadi brahmana kuwi dulurmu lanang Jodipati Siwerkudara. Nanging parandene yogine kok sengkuyung, yogine kok ombyong. Menawi paduka nganggep bilih dados dwija menika Kakang Mas Werkudara monggo. Nanging tumrapipun Arjuna menika didi tiyang Jodipati nanging penemban Bima Suci. Apa bedane tetep wonten bentenipun karana darmanipun lan kewajibanipun benten-benten. Cekak cukupe ripalungguhan iki kowe minggira kowe nyisya. Endi Bima Suci tak temonane ripalungguhan iki. Nuwun pangapunten. Kula dados siswa wonten ing pertapan mriki kadhapuk ngayomi sarta angayemi. Tegese piye? Menawi wonten piyayi minggahipun dewa ingkang badhe murang tata ngobak-obak banyu bening wonten ing Arga Kilasa. Nyuwun pangapunten mengsahipun kula pun Janaka. Ngadeka yen ngono kowe.
jebol ya wah wah, wah, lomba parung brodol jaringanmu. Awas, hey, wah, cepet tatamu. Wah, edan. Wah. Hei. Wah. Bong ilahing awik namastu namasidam. Ora pangling lamun ta ingkang madhet Brahmana iki cetha lamun ta panenggak Pandhawa satriya Jodipati Siwerkudara sakersamu anggenmu ngarani padha becik saprapamu Bathara Guru ora perlu ndagekake kelawan dewa yen panjen tumindakmu mung arep mirang-mirangake para Jawata Bratasena patrap lan tumindakmu ingkang nganti kabeh para siswa-siswamu sing cacahe ewon kuwi yekti ambabar gara-gara ingkang kagiri-giri ana ing Kahyangan Suralaya lupute Bima Suci mapan ana ngendi anggonmu nyebar kawruh kasampurnan sangkan paraning dumadi mahanane para kawula kabeh padha ngerti marang panembah jati ora nyembah kelawan Bathara Guru ning nyembah kelawan Gusti ingkang nyipta jagat kuwi ndak anggap luput kuwi ndak anggap kleru Werkudara para kaki saiki wangsulana sing jujur sing bener menungso nyembah karo pangeran apa nyembah karo dewa ya pancen nyembah kelawan pangeran nanging yen caramu kaya ngono padha karo ngasorake derajate dewa dewa ora bakal kinurmat dening kabeh para jalma menungso perkara dewa ora antuk pakurmatan saka menungso aja nyuluputake karo Bima Suci yen pancen kuwi njaluk diajeni kuwi njaluk duwe kawibawan ana ngarepe para kawula ora perlu kowe meksa rasane si Bima Suci waton tumindakmu iki becik kowe iki dadi dewa sing jujur lan bisa makili apa kang dadi panjeriting sagung kawula dasih kok angkat dadi kebak kamulyan para kawula mesem kuwi ora sah kok perintah mesti kabeh menungso ngajeni karo para dewa ora mung kuwi wae Bima Suci nanging saben-saben tengah wengi kowe nganti kelawan para siswamu nindakake puji dikir ngucapake kidung suci lan mantra rahayu
andayani ingkang giwangan dandang manguri kawulane Batari Durga kabeh padha sambat ora kuat supaya kawlagar dening geni murup mula saben bengi kowe lereno anggene nindakake kidung suci kowe aja ngawur Bathara Guru sak ngertiku menungsa tumitah ning jagat ki pancen kudu manembah karo Gusti lan tata carane manembah ya nindakake puji dikir kidung suci lan mantra rahayu sing tak tindakake iki manut karo tuntunane agama ning parandene kok anggap luput Ripalungguhan iki kowe prasaja jane Bathara Guru ki dewane kautaman apa dewane bergasaan cetha lamun ta jeneng kita pancen ora kena ginawe becik Werkudara patrapmu tanpa beda kelawan wong tuamu Pandhu Dewanata mbiyen bapakmu murang tata wani ngampil lan nitih lembu andini lah kok Ripalungguhan iki dibaleni karo anake lanang wani mancasi wani mbantah karo dawuhe para dewa aku ora mancasi aku ora mbantah ning aku ngaturake apa mestine nadyan kaya mangkono ndadekake merkitik rasane Bathara Guru gandeng Ripalungguhan iki jeneng kita ora manut karo dewa wis sak trepe lamun to kudu nampa paukuman ketiban Cestri Sulamurti ambyar dadi lebu kowe petak lombok kurang kuling Elingo solan jati iki ana wujude Ratu Buta sing lalu ing yuswa para kaki sajarwa kowe iki sapa penemban Bima Suci ditepungake aku ratu saka negara Kenceng Barong Hewal dene jejulukku Prabu Karungkala penemban nuwun sewu aku sowan ana ngarsamu yektine bakal nyuwun colok pepadang tumrap petenging batinku aku iki wiwit enom wis tau dadi ratu ning watakku semungah sesongaran adigang adigung adiguna aku karem ngumbar marang hardane kamurukan lan uga ndeder marang dedusan aku mbiyen tega mentala gawe rekasane para kawula merga tak nggo nuruti marang mareming rasaku penemban dasare aku dadi ratu mblegedu sugih brewu merga pancen aku mangan karo bandane negaraku nyiksa karo rasane para kawulaku satemah wong sak negara padha keserakat nanging bareng saiki aku wis tuwa bareng saiki aku wis tuwa uripku ora nate tentrem uripku ora nate ayem yen turu ora bisa angler merga mung tansah supena utawa ngimpi rumangsaku aku disiksa
ing neraka jahanam ingkang perih ambangeti. Aku pengen tobat Penemban. Aku pengen nebus karo dosa. Aku tuntunan supaya matiku weruh ing dalan padang Penemban. Prabu Karungkala, isih bejo uripmu nadyan to kowe kebak dosa. Ketitik kowe isih dielekake karo pangeran lumantar pangimpen. Mula aja celik utawa aja cilik kang dadi atimu. Merga Gusti Wisipati Maha Welas lan Asih sing tegese mesti bakal paring pangapura marang menungsa sing bener-bener pengen mertobat. Ya mung ngene Prabu Karungkala, yen kowe duwe dosa karo pangeran, kowe dosa karo pangeran kuwi waton tulus anggonmu nyuwun pangapura mesti bakal antuk pangapura. Nanging sejatine sing abot kuwi yen duwe dosa karo padha-padane menungsa, apa meneh kowe nglarani atine kawulamu sak negara kenceng barung. Mula kanggo nebus marang keluputan sisane uripmu, gunakno kanggo njaluk ngapura marang kawulamu kabeh. Gandeng biyen bandamu lemu entuk saka ngrenggut lan jarah rayah marang para kawula. Mula becike kudu nduk balekake. Balekno marang para kawula bangunan papan-papan kanggo kebutuhane wong akeh. Bangunan papan ngibadah. Kowe aja wedi kelangan donyamu kabeh. Merga wong sing ngajak marang manise pati kuwi kudu wani nyipatake apa wae ingkang magepokan karo bab kadonyan. Punjing langit kelap-kelap katon lereken sanging alit risang mawe gandrung. Wah, Penemban aku ngaturake panuwun awit panjenengan wis nuntun lakuku. Kabeh dawuhmu bakal ndak estokake. Aku tak nemoni kawulaku kabeh, aku tak nyaur dosaku. Aku nyuwun pamit pangestanana ya Penemban. Oh. Batin kutik trenyuh, rasaku ora mentala nyawang karo Prabu Karungkala. Ratu wis sepuh kaya ngono parandene isih ana rasa pambudidaya ceceking batin anggene bakal dandani pakarti. Ning aku nyawang nggonmu mlaku, aku ora tega, aku ora mentala Karungkala.
sesepuh Prabu Karungkala. Brol ponang riwe lakune napas wis saya sesek sarira anyep jejeg keder lan saya rikat kedeting jantung. Rebah kasulaya pecah Sang Prabu Karungkala. Karungkala ora lidok panggraitaku. Kowe rubuh ana ing tengah dalan. Kowe mati. Aku mung bisa nyuwunake pangapura marang purbane Bathara. Muga-muga kowe antuk dalan padhang. Nadyanta kowe durung kelakon nebus karo dosa, nanging niatmu sing tulus, gegayuhamu ingkang suci ndandani pakarti yekti bisa dadi pancatan anggonmu tumuju marang kasampurnan. Anakku ngger Bratasena. Bungahing rasaku kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Merga anggenmu madeg dadi brahmana nyata-nyata ngandelake rasa kawicaksanan lan uga asih marang pepadaning umat. Kuwi apik ngger, kuwi becik. Uripmu bisa piguna tumrape bebrayan agung. Mongko sejatine wong urip ki dudu perkara pinter lan seksi sugih lan uga duwe pangkat. Ning wong sing larang regane kang dadi mutiarane para makhluk ki lamun ta uripe bisa piguna tumrape wong liya. Bratasena, pangestune Guru Durna sing tak suwun.